Tenan iki. Banter tenan. Luwih Mas. banter iki timbangane mau. Iki piro ya, Mas? 200 kecepatannya yo. Napasku entek. Nah, masa ya butuh Masalah. napas buatan loh, Mas? Masa butuh napas buatan? Napas buatan ki kaya ngopo to? Iya, pakai oksigen. Ah iya nganggo oksigen. Terus lanjut mulai napa mboten? Lanjut no ya. Terakhir ini. Enten apa mulai to mau? Terus enten nyeneng tawang, wong mengki gara-gara mawon niku. Terus enten Lintang Asmara. Lintang Asmara. Lintang Asmara ku kudu ana kancane. Oh, Piye to? berarti berdua. Berdua. Oh ya. Sama siapa, Mas Gading? Nika pojok dhewe nika lho. Kok opa enggak? Bu Pras bae. Sip banget melahan kok. Lagi Lintang Asmara, Ibu. ben ora chattingan wae kan mau chattingan. Ngono kuwi chattingan karo sapa ya, Mas? Aku ya ora ngerti ngono kuwi iki Kok chattingan kepo karo ya, Mas, sapa. ya? Ya Kok karo ketoke? penggemar no apa. Sugeng dalu, Ibu. Yes, Sugeng dalu, Mbak Ya Lintang. ampun Ibu, Dek. Lan apa? Mbah. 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 Sugeng Ojo, dalu. ojo Mbak gak Pripun? ketok tuwa. Kan Pancen kita, kula gak kangen kali jenengan, Ibu. kita seperti anak kembar. Nggih, tapi Kembar saking pundi to, jenengan Bu? sing apik, aku sing bosok. Alah nggih boten to, Bu. Oh, ya ning ya mesti do milih aku lho nok daripada kowe. Nggih. Heeh, tak Panjenengan tekonane. sik Milih sinten nggih? Kinyis-kinyis ngene lho. Milih kula napa Mbak Lintang? Oh ya bener berarti. Bener jenengan. Ibu. Nek Ya milih bener, aku oh. kleru nggih. Nggih, sehat nggih pun jenengan nggih. Alhamdulillah, Alhamdulillah, jan seger waras nggih. Nggih. Ternyata sik semangat panjenengan ya soalnya pinten Ibu? Kula Nggih. 17. Wah, Nggih. 17. Wis apa? Heeh. Saya 17 to. Oh 17. Wah, lah. Pundule saka swidak. Oh, nggih. Ya wis tuwa nok ora apa-apa sing penting. Alhamdulillah tasik. Alhamdulillah Nggih, tasik sehat. sehat awet timur jenengan. Nggih, sing penting isih kemayu. Ah, Jan, oh. kemayu saestu jenengan lho, Bu. Kemayu, ah sing didol ning le kemayu no. Arek adol apa nek kaya mbokmu. Nggih. Nggih, monggo. Apa ki Mas Gading? Lintang Asmara. Lintang Asmara iya. Ibu. Nggih. Lintang Asmara ki duet karo Mas Gading lho. Lah nggih. Nggih, Mengki monggo, Mas. jenengan nggih nderek duwe. No kudu no. Ning Iya, iya, tengah-tengah ya Mas ya. Nggih. Nah, cocok. Kudu. Yo. Ning ya kuwi aja kepencut tenan karo aku. Lah. Ora Ning nek sak lagu kudu. wae. Heeh. Sampun Mas Ah, Gading. iki mau nggih matur Mbah Nun nggih. Nggih, matur Sampai nuwun melayu sangat Ibu. Pareng. Nggih. Pun nggih. Nggih. Ora pangerten. Ora aku ora arep pangerten kok aku kok. Nggih, sampun Mas Gading. Nggih menika. Mungkin niki tesih kirang Napa? yeneng tawang nggih. Oh, nggih. Nggih kalih wau enten sik request sak-sake sing penting Mas Gading iso nggih. Mengke gampil dipinangkani Niku wonten ing gara-gara napa? gara-gara Nggih. nggih. Niki nggih. Soale wole limbukan niku gasik Nggih, jam Mas. setengah 11 pun limbukan. Iya. Dadose niki mengke di apa jenenge pamunduran sing dereng dipinangkani diteruske ten gara-gara mle Dik Iya, Lintang. iya Mas Nggih, Gading. mengke soalé niki nggih lakone niku dawa banget niki tesian Nggih. sak dawa-dawane niki. Nggih, Mengke- semangat Mas Gading yang Nggih, ganteng. matur sembah nuwun. Terima kasih Dek Lintang. Heeh. Nak, piye, Pak? Aja digugu ya lek do bengok-bengok kuwi rasa digugu. Ora. Iki gandeng ya lakone isih dawa tur ya apa jenenge mau le limbukan mau ya rada gasik. Iya.
Dadi iki neruske lakon sik mengko pamundhutan sing durung dipinangkani diteruske dipinangkani ning gre-gre. Ning goro-goro. Heeh ning gara-gara mengko dipinangkani meneh. Diteruske sing durung dipinangkani. Ya mak ngono. Ayo saiki gak adewe neruske lakon sik. Ya mak ayo tak derekke. Tansah marpamoring sukma. Sukma sinukma winaya ing asepi sirim menteleng ing kalbu bambu kaning warana tarlen saking liep-leping aluyup pindha pasating sumbana sumusup ing rasa jati sinegek semanten ketika capo ingkang wonten lenggahing arga kutha Runggu Raden Anoman Hirasi Mayangkara ngawit dhateng para kadang bae satema sami gembira diasih. Mapaning madyaning alaga kundang ing prawadya sawega pasara tambur miyang suling pepandhen taludak miya pandira kakandha mawarna pindha cala diana seri kawuryan kadangku Anoman Mayangkara rene nggonku suwana ngersane yang adi panembahan Begawan Kesawa Sidi kepara rada adoh aku ya Begawan Maenaka bayuning gunung Nungsum Pawarta apa ingkang dadi dawuhe Sang Maha Wiku aku situ bondo bayuning gajah uga nyadung dawuh nadyan aku bayuning naga uga cumadung dawuh aku Garuda Mahambira bayuning kukila Nungsum Pawarta aku ya sowan kepara jagat nanging kurang wijang enggal dawuhna Anoman kadangku bayu kabeh apa ingkang dadi krantake ngati awake dhewe kabeh wis tak aturke ana ngersane Sang Maha Yogi
ya Panembahan Begawan Kesawa Sidi ya kuwi nggone awake dhewe nyuwun supaya dituntun ana marganing kasampurnan nanging manut dawuhe pengendikane iki pancen durung titiwancine para kadang bayu minta swarga merga isih akeh jejiban ingkang kudu disangkul ana ing marcapada iki melu ngisas angkara murka buji candala mula kadang bayu padha sabar dhisik lah bener sing dadi pandugaku awake dhewe pancen durung wancine yen nyuwun disampurnake apa maneh iki kadang bayu kaya durung jangkep merga kadang bayu iku ana 7 iki ingkang durung manunggal ya kuwi Raden Werkudara Bayuning Kusuma dadi pangrasaku kaya isih gontang ya bener kuwi isake jeciban ingkang kudu disangkul melu ngewangi Werkudara kudu melu ngewangi Werkudara Bayuning Kusuma nggone memayu hayuning bawana ngreksa kayuananing jagat raya ya Hanuman lah banjur piye sing dadi dawuhe Sang Mahawiku para kadang bayu malah iki mau Sang Mahawiku dawuh marang kadang bayu supaya mudhana lengkahe ngarga kutha Runggu iki merga manut pengendikane kutha Runggu kene bakal ketekan dayoh nanging dayoh iki mung bakal mbebudhek banyu bening para kadang bayu wis keparingan purba asisa supaya mbalekake utawa nrenggalani lan saka pandukaku tamu iki mesti ora mung ijen nanging nganti wadyabala segelar sepapan yen pancen mengkono prayogane ayo dipethuke wis ora sah kesuwen ayo enggal dipethuke sekirane gawe geger diadepi bareng-bareng Sidik prawiring jurit majeng ing rananggana mingisaken sangkala titih Paman Harya sampun mungka dhateng kula lan nganti Kurawa kanthi sikep gegamaning ayuda inggih nggih mapan menika inggih mundi dawuhipun anak Prabu Duryudana supados ngawat-awati tindak paduka anggir inggih matur nuwun malah menika sampun ngancik wonten lengkahe ngarga kutha Runggu pramila niki mangke kula badhe minggahing pertapan kutha Runggu manggi Begawan Kesawa Sidi badhe nyuwun pepakem kutha Rama inggih menawi boten dipun paringaken prayogi pertapan dipun damel sungsang bawana balik mawon nek perlu pertapan diobong kemawon inggih Paman
Kurawa supados tata-tata siagane ngayuda monggo minggahing pertapan nggih monggo Ger. Kartomarma lho tendhau man. Ayo melu munggah Ger nggih ngesaken dawuh paman monggo kula dherekaken. Atri gumulung wangrempak Urudha kula reka kiri Ranggono gawe gelar Paman Haryo nembe badhe minggahing pertapan niki malah wonten wujuding Manara Seta nyegat lampah kula inggih Nger. Mboten namung wujuding kethek ning werna-werna. Nawa sajahe cantri pancen wujude kewan-kewan man. Ning yo ana butane barang wala ning sajahe desa tata jalma niku man. Iya, Dur. Angger karna prayogi dipun takoni mawon. Nggih, Paman. Mengko dhisik lagi wae arep munggah ana pertapan. Iki kok ana wujude kewan werna-werna malah sing ngarep dhewe iki wujude kethek putih. Ayo, yen pancen kowe padha bisa tata jalma, lan yen pancen duwe jeneng gageng aku jagat Dewa Batara. Ngabari karo aku sak kanca sak gelemmu dhewe. Nadyan aku kabeh wujude kewan nanging bisa tata jalma. Weh, ladalah. Bisa tata jalma yen ngono kowe duwe jeneng. Sapa aramu? Nadyan wujudku wanara. Nanging iki ora mung kethek sembarangan. Takon marang aku Raden Senggana Anoman, aku Dedya Jajalureka, aku Gajah Situbanda, lan sing mabur kae mau Garuda Mahampira. Nite saka agemanmu cara nalindra ratu ngendi sapa jejulukanmu? Ditepungke wae. Aku nata ing ngawangga Prabu Karna Basusena. Aku Patih Ngastina, ya iki Patih Harya Sengkuni. Yo, aku wis tau krungu kondangmu, aku wis tau ngerti kondangmu.
ana parigawe apa dene padha tumeka ning arga kutha Runggu kene. Anoman. Jaring pertapan kutha Runggu kene bakal mudhune Wahyu Pakemah Kutha Rama. Ingkang saiki diasta dening Begawan Kesawa Sidi. Lan mbok menawa kowe ingkang dadi cantrike dasar Keparanyata. Aku sak sedulur iki siswane Sang Mahayogi. Lah yen ngono, ayo kowe saiki sumingira. Aku bakal sak pejagong lawan Begawan Kesawa Sidi nyuwun wahyu Makutha Rama kuwi. Narpati Basukarna, piye? Aja gumampang merga pepakem Makutha Rama kuwi ora sadengah diwedharake. Mongko tekadmu ing kene nganti wadyabala gelar sepapan. Tegese kowe mung arep bebutek banyu bening. Apa meneh nganti Kurawa, mongko Kurawa wis kondang ambek angkara murka. Mula kowe bali yo wae lah dalah. Gampange kowe ngalang-alangi Paman Harya. Kurawa mang dawe nyingkirke kewan-kewan iki inggih-inggih. Kurawa ayo do nyambut kae iki sing wangsulan kok meng wong siji ya. Kurawa ayo do nyambut gawe lenggaske coklo kendarate niku. Wah iki gawean meneh. Awas tanda mutar kowe.
Rada pecah sirahmu. Jolke. Ayo, adu godo. Ayo. Podra kowe. Waduh. Kurawa bubar maut mungsu Anoman. Ayo aku ya golek mungsu sing imbang. Kowe buta Jajal Raka ya? Ya aku Ditya Jajal Raka. Kowe sapa? Aku Raden Dursasana. Ayo mungsu karo aku ana sirah buta tanggo gatheng. Maju tak rimah-rimah untal malang kowe. Wah, rada medeni. Wah. Aduh. Ya. Hahaha. Mas. Wuh. Wuh. Tiar kowe. Wah, edan buta kowe ampun, lintah. Wuh. Ojo Indra.
Waduh, medeni. Oh. Terpus. Wah, rumpul modar ini. Wah. Waduh. Waduh, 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 ejian apa tadi? Waduh, wah, wah, mati lah. Woi, wah. Waduh. Ya, padha kowe. Wah. Jalur arupe. Oh ya. Mutar kowe. Mati mutar. Ah. Waduh. Ah. Ah. Wah. Wah. Yan. Agak wis agak. Ah! Aduh. Kepiye to iki? Ah. Pripun niki nggen? Jebul siswa-siswane Begawan Kesa Sidi
Nadyan wujude kewan-kewaning boten saged disangga enteng. Kurawa sampun bubar mawut. Prayoginipun pripun niki, Nger? Paman. Salebeting sami Bandayuda niki wau kula miling-miling nyaketi pertapane Begawan Kiswa Sidi. Lan cetha yen niki pepakem Makutha Rama mboten badhe dipun wedharaken. Lah nggih. Cetha mboten diparingki lajeng kersanipun kula ajeng nyolong laku golek lenane Begawan Kiswa Sidi. Badhe kula lepasi senjata Kunta paman. Oh nggih prayogi sanget mriku nggih mang lepaske senjata Kunta. Dewa Bathara ing atas Narpati Basukarna kae satriya lan senopati nanging laku culika nglepaske gegaman mongko sing dituju sesembahanku Begawan Kiswa Sidi yen ngono tak saute pusakane Karna kae. Pusaka kula senjata Kunta malah disaut Anoman pindha dipun lolosi otot bebayu kula. Mongko menika pusaka ampuh paringanipun dewa paman. Aduh, Nger. Lajeng kados pundi menapa mundur mawon paman? Kula mang dawuh mundur. Kula ten mriki mawon taunana windanana kula dereng ajeng wangsul. Yen dereng wangsul pusaka kula senjata Kunta.
Genti kang cinarita sarenging lampah ing sawetaning negari sing glawura wonten asramaning pendhita winastan Pertapan Desana kinarya pertapane sak raja pandhita peparap Begawan Wibisana karana sutaning galih kaya wis rumaos sungkan dateng eden-edening Marcapada labet kapegatan sing pepunden kang wis ngruwini nyuwarga ing guru loka Surya Pandara Ratri Astining galih parikedah sumusul dhateng kamuksaning Sang Prabu Ramawijaya kaya mangkono sigra Amurwani kang pandulu sedyaning kayunarsa awegas hawa nafsu patang perkawis ingkang mapan ing angganing kocap dados sekala ana cahya mijil saking jagating Dyan Wibisana nanging ilanging cahya dadi wujud sipat titahing Bathara kagiat kadoro wekasan Sang Begawan Wibisana dadi jugar semedine Toto kadwisaya Indraksasara Maruta Bawana kono margana gawe jugar nggonku patrap semedi temah dadi gragapan rasaku iki kok ana sipating titahing Bathara kang mijil saka anggaku ana cahya patang perkara sapa kowe oh kula pun angkara kula menika yekti kadang paduka nunggil sajuka dhateng angga paduka mangko cahya abang pramila paduka gampil ndawaken deduka tuwin gampil kebranang menika awit saking pakarti kula kula ugi kadang paduka nunggil sajuka ing angga paduka nami kula pun Ludra mangku cahya ireng pramila paduka gadah raos luwe kepengin dahar ngunjuk menika wakarti kula ladalah kula inggih kadang paduka nunggil sajiwa nami kula Sukarda mangku cahya kuning neng boten enten buta werna kuning saentene nggih ngaten niki pramila paduka gadah pepinginan ngadi sarira ngadi busana remen ulah asmara menika saking makarti kula nadyan kula ugi kadang paduka mengku cahya seta nami kula pun Nuraga
pramila paduka gadah musik tumindak suci remen olah manembah jati. Oh dadi kowe kabeh kadangku caturwarna klono ninggih dosang peremban wit brol mijil wonten ing Madyapada kula kadang menika sampun nunggil sajiwa kalian angga paduka nanging kenging menapa wekdal mangke paduka bengkas kenging menapa paduka tega dateng kula kadangku caturwarna ora teges aku tega marang kowe kabeh nanging pancen kalenggan iki kowe kabeh kudu oncat saka anggap krana aku bakal nggayuh sampurnaning urip mula nganti padha ngrendheting sedyaku kudu tak bengkas. Aduh yen mekaten kula sedaya nyuwun dipun sampurnaken babar pisan peremban lha dalah yen aku kudu nyampurnake kowe kabeh aku ora iso nanging ana dalan kang prayoga kanggo kowe kabeh mlaku wong ngerengetan bener mengko yen ketemu satriya bagus ngaku satriya Madukara kekasih Raden Arjuna ya Raden Janaka kowe kabeh padha njaluka sampurna lan tak lilani supaya manitis marang satriya iku. Oh inggih matur sembah nuwun sanget. Yen ngaten sewang-sewangan nyuwun pamit penemban nyuwun pamit ingkang padha surti ati-ati.
saya dalu aras apyara sorot lintang kangku medhap titi sonya madya ratri lumrang gandaning pos pita karanggan putyan liro sang twijo warong brengeng lir swaraning madu bronto manungsung sarining kembang bocah bajang ngiring angin sireping sang wang araka gumanto sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sang wang pertangga patingkang jemedhul saking Brangwetan nadan kelingan megarsa gunung-gunung parandine bisa merbawani jagat raya Dupita tasing kamantian dewasane nang nawau kawusa wancina wis ngancik gara-gara Sukra mangkara tumpak mendo tete kaloba sumawer cita anggara rekata Buddha Maesaras Patimintuna Eka Dwi Tricatur Panca Sab-sabta hasta Astana dasa Goro-goro apa to pertandane goro-goro Goro-goro ing jagating pakliran saiki amung ngurmati mijilira parapat punakawan Kilurah Sumargaring Petruk Smawana Kilurah Bagong ingkang samya gegecekan madyaning ora rombo alon arire